wis keles kabeh lho kepoyo iki lho, kepoyo. Boko yo bersikap adil, mengimbangi Mbok ngono. ngetok kok Mas, kok jarane sing hidup semati karo aku kok malah rono. Jarane kok aku sing dadi terus namu. Iya. Ora bisa. Dadi apa-apa kowe janji ora bisa. Dadi apa-apa kowe karo aku sing diumpet kungkat nyawamu. Janjimu karo aku tak belani aku dijodhokne karo wong tuaku tak belani aku tresno. Iki ketoprak tang rusak masa depan iki. Kok merusak masa depan piye? Lah wong sing kene, nek kene aku kaya entuk hadiah Pak Igit karo Mbak Elisa kaya entuk hadiah. Heeh, nek karo Mbak Lucy. Rene kaya kena musibah aku. Wis to sampean tanglet to Bu Haji kae. Umpama bapake dilirik wong wedok liya sapa sing ora kuat? Sing kuat sapa? Mesti wong wedok nesu. Tapi kan Bu Haji ora kaya jenengan, Bu Haji paling ngene. Eling to Pak, wis sepuh, anakmu akeh, bapak mantuk wae. Ngono ora kaya ngerti. Yo kowe genti nganu Jo, kowe genti ngrayu Kumala Retna didem-demi ditembangke. Aku tetep sehidup semati, awakmu sehidup iki tak patenane yo. Piye? Maksude tak Pateni rasa susah. Biyen jare aku wong wedok sing paling mbok tresnani ning alam donya kuwi meneng wanita liya. Kejaba aku. Iya. Walah nasibku nek umpama bojoan kok kaya kerupuk Pak Igit. Kok iso kaya kerupuk? Alung cilik mati. Ya dirayu. Nano. Ayo. Aku aja kaya mangkono wong ae. Halus, ayo. Mak. Ayo. Kok tak warna sapine Pak Haji lho kok. Ayo, kae pedhete urung ana sing ngemiki. Baiso. Rayunen kono bojomu nom. Aku rasa mbok rayu ritek. Tenan, Iya, ora apa-apa. aku rene lho. Mulih nek wong ilang daset nyalahke aku. Ya wis, ya. Timbangane kondasku ilang ya. Ora apa-apa. Sabar. Kok nek iki wis keturu aku mrene ya. Nano. Pengalaman. Anu suarane kepengin selirahmu. Ora kowe kuwi ngrayu ngono kok kuwi sliramu. Alus manis nengsem hati. Apa estu atur panjenengan menika to? Aku kaya ngrangkul bego ya, Pak. Kuwedi ya. Wis to tampa ana nacane bojo siji langsing siji gedhe kan ya kudu disyukuri. Jo. Ini ora aku nyedak awakmu tek mengkeret ngono lho. Kowe kan ndek bojo Mbak Elisa karo aku kudune yo seneng lho. Satu perpaduan yang luar biasa. Kayak alus monggo Mas Dahar. Yo kok bagian kusur-kusur. Alah Mas omahe kobong ayo Mas disebut ayo Mas nyebrang kono Mas. Sak nek bes ora ndang mati. Iya. Lah aku tetep mati wong awakmu saking kasare mbok uncalno nganggur. Lah beda lek Mbak Elisa. Lah, Elisa. Umpama dijak nyebrang. Nih kalau Kang Mas monggo nyebrang wonten bus diares modar. Malah pas ya. Iya. Ya wis aku tak karo awakmu wae. Genti Kumala Retna Mbak Lucy senembang. Nah iya. Musuh. Ayo wong ayu. Masa menggat pangku. Iya, pangku Jo. Nun sewu, Pak. Apa? Modele bojone kaya pule sing teng mriku e. Di pangku men ketok mesra. Aku wacana Yasin ben kuat. Kowe iki kok mesti ngenyek lho. Ora. Wingi-wingi karo aku gak ngono besok Ora. ketemu Dek Elisa ngono kuwi Wis, lho. ayo kene. Pangku Jo. Ayo. Piye rasane Jo? Duka Pak Igit. Kaya kuwi dengkulku mblusuk ngono lho Pak Igit. Kok jeweru men kan diblusuk. Kebayake kelandungan Pak Igit. Oh. Wis Rasa pangku-pangkuwe. Genti kowe Jo sing nembang Jo, Kumala Retna digandrung. guri kene kubota. Apa kuwi? Kok diesel. Kono kowe gandrung Kumala Retna. Oh, rene. Angel-angel cemplung ning kolam renang. Syukur. Goleki Gusti Putri Sriuning. Gusti Putri Sriuning. Inggih. Kula kengabdi Gusti Putri.